ayane Mas kene tak junjung derajatmu yani Mas. Saha nyumurupi gunggungi para wali ing tanah Jawa inggih Wali Songo mangkono paesing pengantin putri winastan mahkota Ratu Bunga Gajah mangandhap kiwa tengah kanan Tatra Sadina Sarati kelawan Andra pengantin mriki kula ganti dhisik tata cara ing urip nggih tata cara adat Widodana tata cara panggih pengantin nuwun mreng satriya kang luhur kang wis labuh labet rego Gusti panggih pengantin yen Candra kadi Cantuko Munyo saya caket geniro pengantin sarimbit telampah hanya ketik gendogo kencono ingkang isi tirtoni pauninging kautaman katingal kambang Tripuspitowarna kandil melati sarta mawar kumandiling katresnan pengantin putri melati awet kedaling lati Sri pengantin kakung adat Widodana tata cara panggih pengantin kapendhet saking kabudayan Jawi ingkang asumber saking Karaton Surakarta Hadiningrat sigra kumlawe astane pengantin sarimbit balangaken gandalan sedharinaken ingkang dipun linting dipun bot-boti jambe tinangsulan wenang lawe ingkang kabarengaken dening pengantin kakung winastan Gondang Asih kabarengaken pengantin putri winastan Gondang Tutur Gondang Asih asihipun dening Gondang Tutur mengko makna pilih pengantin putri tansah mituhu dawuh-dawuhipun ingkang kakung kanana kang pantes hangayemi hanuntun ingkang kaping kalih ugi enggal wasuh kejawi enggal wanuh ugi saged asih kelawan asuh Ini pengantin sarimbit lalayaran ing samudraning Gesang teka minengku ing Sukabasuki kembar mayang kaliru kaki Angroje sami dodoro sira widadari mulara mokal kalamun suploro ing Sekar Kadi Kartika hasilit pernah Gale Jalu lan Pawestri panyunan kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti ingkang mrubengi Dwadi
Mugi pengantin sarimpit enggal pinaringan turuna taiwiji ingkang sarwa utami turunipun keluarga ingkang sami bebesanan. Sabari purnane ampara ayane mas kene tak junjung derajatmu ya Mas. Ing samangke pengantin sarimbit sampun jane wadah ingkang mengkumakno minangka kendalining diri kencana bagian kamulyan tansah kacekapan ing samubarangipun Kalju Antaya Suci Purwitasari utawi Sinuhun Rama wonten sakajengipun putra pengantin Sarigit nggih Kanjeng Rama dhateng ajeng. Oh ngaten mboten napa-napa. Ayo kene nggih tak kanthi ana kalenggahan nggih. Kinempet-kempet dening Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu tumuju ing kautaman. Wedi wani marang bener wedi marang kanestan. Kanthi asami dhumateng ngarsanipun Gusti. Menika mujudaken gambaran bilih Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu sampun boten benten-bentenaken ing akalisipun putra pribadi. Kalian putra mantu sedaya sampun karengga dados putra pribadi, dados boten wonten watak bajindi man siladan. Nalika lajengaken nggih tanem jero kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Tak tandur anakku ana ing palenggahan ringga muga bisa ijo raya-raya gegondhanganipun panggampang sinempya ing maruta. Mak celenek. Sabari bernaning bobot timbang saha tanep jero. Nalika lajengaken niki asok gunakaya monggo klaten legah. Lagi kalajengaken nggih totanesane Kanjeng Ibu lan Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu kula titip gunakaya saking Kakang Mas Agis. Kanjeng Ibu aturi nampi Kanjeng Ibu lan Kanjeng Rama matur sawagunging panggon ingkang tanpa pepindhan. Sabari bernaning asok gunakaya utahe kacar kucur nalika lajengaken nggih Kembul Dujana Andraena utahe Dahar Sarengan. Putri Domasa kembaran minangka juruladinipun kenya Sang Raja Sadira Ratu Sadalu Kembul Dujana. Senajan to kembar busanane ananging cengkok lan selah bawane sampun benten-benten awit benten Rama lan ibunipun lan benten pikaremanipun. Aresta yang apik
Bojana Andrayana utahe Darsarengan. Sawan penane, Mbak. Ngambil iji bedal bejane sing duwe bojo. Nah, piantune kakung bagus sing putri ayu terus seger kabeh lah jan tepat tenan. Monjo kunjak tekan menika mengko makna bilih pengantin sarimbit. Wiwit dinten menika terus saklaminipun sampun boten hagadahi watak. Ngepang-ngepang kadi dene iline banyu. Palakrama namung sepisan kangge saklami-laminipun donya tekek gedahan. Mugi-mugi tansah pikantuk seseger warasan. Ing lanat batinipun jugo kang kinai sumodya kang siredya lestari kang kaesti. Ditelasne mboten ana apa, monggo. Karo bulan ya. Nyantai mawon. Sabaripun nanding kunjuk rojak gegan nalika lajengaken niki tata cara hamapakat dan besan. Bune-bune ini bapakne kados pundi. Terus pirang-pirang dina iki penjahe sajake gancer bune. Niki bapakne ketingalipun wonten tamu agung bapakne. Terserahmu wonten ing rompok kula tahi gubuk kula niki. Lapai kadang besan sore kang hamku gati jemangkah tumapak wonten ibu pertiwi. Lampahing kadang besan soe kang hamengku gati deket remaket renggang gula kumupyur bulut paribasan pun ngantos klentul nggih. Badhe suami abiyantara pengarsanipun Kanjeng Ibu Rara Kanjeng Rama boten dipun paringaken hangasta durung utawi keris. Kala durung dipun lolos cenela iki dipun lepas. Mas Agis menghadap ke utara, Mas Agis menghadap ke utara. Dekne ning kursi, Mbak. Sama dekne, aja kuwale, aja kuwale. Nah, sama dekne. Kok keris Mas Agis udah ngadek ngono kuwi. Cenela dipun lepas. Nggih, cenela dipun lepas. Wus jengkar saking sasana sang pengantin sarimbit. Estining manah sumedya. Sungkem medhani Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Hanya dong rumentahing pangastawa saking ngarsane Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Sigra tumungkul hamangkel Yaya konjong ing pantala wadanane risang pengantin sarimbit. Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu pinanti sutemipun putra pengantin sarimbit. Oh iya, piye to? Sumedhot ing Warbaya tan bangkit kinayu.
winiwer wiwirik mani kanthi sutresna asih jroning batos Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu tansah hati nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi wahyu lestarining jejodhoan tansah kajiwa kasarira dumateng putra penganten sarimbit liatin bapaknya aman ora Pak. Uga tenis lebore akhir aturaken pangapunten dumateng ngarsanipun Kanjeng Ibu lan Kanjeng Rama. Ingkang wiji sengkang pasrah. Ayo dening Mas Kakek Mas. Abot ya segone. Heeh. Kanjeng Ibu kula ingkang kula ingkang sampun kula wentah dumateng kula wiwit alit ngantos dumugining diwasa tanpa pangestu saking panjenengan kula boten saged lumampah kanthi gagah Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Ndak idene kadidene banyu mili nggih. Ndak suwun ke marang Gusti Kamurteng dumadi muga kang dadi setiamu. Apa kang dadi kegayuhanmu bisa kasebadan yo nggih. Kuwi Kanjeng